sampean dari pejabat. Apa dianggap sumit bener? Ya sampean ngerasa bagawe bener dulu ning rakyat. Rakyat sadonane pribadi sampean nurut banyu ta? Ampun. Bahasa pejabat suka nurut udah siapa? Gagak kacang, gagak kebonan. Ya. Boleh bingung tuh. Gara-gara akeh tikus ngeleng ning pekarangan. Melu tanggung jawab ta sampean. Bahasa apa itu tugas pejabat? Tugas masyarakat. Tugasnya masyarakat. Iya. Menurut banyu. Iya. Artinya tanduran apa bae kok nuwo. Iya. Tanduran apa bae kon cukul. Ayo. Are upeti sing pusat bumi, panganan dudu kanggo sampean. Aduh. Kembang andul banyu buka kembang andul banyu buka ai cepat ai jemput beri wong balikan. Apa disangka kita dibeli? Memang kita di apa? Ra, maju. Ori wau petang pedete, ana wong ngedek-ngedek. Boleh celanane melorot. Mana? Hargi yang tadi apa kayak ketinjau. Lurah. Oh. Tangi. Salah cok. Untung anak tedeng, lamun lah kau melesetkan. Gimana rekan? Iya kang, bobot telura nambu beli karo tengah on. Henteng pisan pak bleng. Kang. wong kaya kau dadakan lurah. Apa sih? Hah? Boleh. Orang diwedeni melayu. Orang berarti saya siapa kita berarti? Lurah. Aja diladeni lurah radaidan. Yen ke. Awas singkat. Hah? Cekak. Ingat awas. Hah? Ada. Endah. Aduh kakang kibannya. Mangsa mengkula makang. Keder delai. Apa sih? Udan. Siapa sampean sing ngendi? Nenen. Bener beli segini mong. Ya takonan. Masa ditakoni siapa? Ninin. Lurah. Saudara. Lurah. Jariman kamanan ananing pusar bumi. Pirang dina lurah dadi wong. Emang kita maunya apa? Wong sing pengen ka. Maaf lurah. Pamong desa, pamong praja sing rada bener metu ngarep. Kita bisa seneng dengan lurah kaya kenen. Saking salah pamong pusar bumi, akeh wong gagah, akeh wong pinter ngangkat lurah sekepel karo tembleke. Iya ingan anu nema. Ajan dalang sekepel setembleke. Eke tanggung jawab gede sing dibanding lurah. Aduh, mangsa beda hapira apa ka wong cilik mah. Lamun duit mah duit receh beli kanggo. Toli gak kentang pebek kok kepira sirah ke. Hari kudu diomong mabak mah gede kita karo kun. Rongoy sungga. Bengkok disewa kena kanggo kawin maning. Beca sing sama Kang. Hah? Kang kula mau beli sanggup Kang. Hari makanan mah beli wis. Priwen kiri Kang lebek. Mulane bakal sing aran lurah iku gelare pejabat.
Bakal sing artine pejabat iku pecahaning babat. Bener. Aja kesusu dening amarah nafsu, aja gampang kegawa ning rodaning angkara. Kang, ya beli kayane, sampean gak pernah ngomong. Sebab ada di lurah kudu tegas, kudu wani. Oh, Ya memang bener kaya konon. Tapi siraki sadar beli siapa sing diadepi. siapa kini? Kian ki pepati Galuraja kepercayaane sesembahan Prabu Cakraningrat sing kagelar Pati Arya Kiban. Pati Arya Kiban. Ya. Sing luwih munding. Hmm. Pantesan wonge sangar. Be lebih Isun buru-buru Arya Kiban upana jawaban bokat keburu maghrib balik nih lilundinge. jam 4 kurang seprapat masih tange maghribe. Oh konon Sebab pretang-pretunge kloyonge Ki Kuwusangkan Cakrabuana ninggalaken pusar bumi menunaikan ibadah haji jam 3 lewat bae. ya Apa sing dadi tuntutane Arya Kiban sampai pirang balen paribasane? Utusan tekamaning soal pancen talewatu pajak sing kudu dibayar wilayah pusar bumi marang pemerintahan Galuraja. kayak konon be. Isun ngupai suwijining keputusan ya sesuai rapat musyawarah kadang pamong termasuk dipimpin langsung marang Kuwusangkan Cakrabuana. Kapan bae laning endi bae yen anak pemerintahan Galuraja nagih tali pancen uluwatu pajek ning wujude aja diulungi. Loh be apa alasannya kayak konon siraku? Pengen weruh alesane? Iya Karena anak sing luwih penting daripada perkara sing penting. apa pentingnya lebih? Pengen baru aku pentingnya apa? Sirai iki tekaning pusar bumi nagih pajak ora tepat saat lan waktune. Lebanti orang tepat saat dan waktu. Saate Kang Kuwu lagi duwe kerepotan, waktune wayah mangkat menunaikan ibadah haji ning tanah suci. Kayak konon. Bukan kesingaran perjanjian antara pemerintahan atasan sampeyan Prabu Cakraningrat disakseni marang Pati Arya Kiban. Iya. Sanalika semono pusar bumi wajib nyetoraken saban gumantine Candra Sangkala. Iya. Pajak kudu tekaning kana. Iya. Pitakonane isu ning sampeyan. Apa? Pirang tahun pusar bumi ora setor ning Galuraja? 3 tahun. 3 tahun. Iya. Ari sampeyan selaku apa pepati ning Galuraja? Wong gede pejabat. Tugas kewajibannya sampeyan Iya. nagih upeti. Iya. Selama 3 tahun Iya. sampeyan teka ning pusar bumi kapan waktune? Ayo. Ya waktunya orang ger. Orang ker, Iya. kula amprok karo sampeyan bae mung ning dinakian. Iya. Mendi bae wong gede, sementara wong cilik lagi kangelan, wong cilik lagi kesusahan. Sampeyan sing dadi pejabat kagungan, ora peduli karo nasibe wong pusar bumi. Lah, enak wah, enak. Aja melu nyocot. Cakar ini sirah. Be. Apa? Hei, aja mojoknya si wong gede. Ya jelas tak pojokaken. Hei, bukankah rakyat kudu nurut ning pejabat? Oh rakyat kudu nurut ning pejabat. Iya, iya. Ya sotene hari rakyate gelem nerima ning sampean dadi pejabat. Apa dianggap ini benar? Ya sampean yang ngerasa bagawe bener durung ning rakyat. Rakyat sadonane pribadi sampean luru banyu ta. Ayo. Apa ceh? Bahasa ya pejabat sekali lur banyu. Kude sawah sapa? Gagak kacang, gagak kebonan, Ya. bolet beli ngunduh. Gara-gara akeh tikus ngeleng ning pekarangan, melu tanggung jawab ta sampeane. Ari masalah banyu itu tugas pejabat, tugas masyarakat. Tugasnya masyarakat, Iya. kon luru banyu. Iya. Artinya tanduran apa bae kon nuwo, Iya. tanduran apa bae kon cukul. Kayak kono. Are upeti sing pusar bumi, panganan dudu kanggo sampean. Ayo. Kembang andul-andul banyu budak miling. Kembang andul-andul banyu budak miling. Ai cental, ai centul ngenteni wong balik tandul. Kakang Embong.
Kakang mong wong kuwen untune ompong. Be, Iya isun. aja ya onong be. Aja ya ngombi weng. Sing aran pejabat iku beli mikiraken kun bae. Tole apa sing dipikiraken? Ya kebe. Oh mikiri keluargane sampean. Oh, Mikiri repot dulure sampean. iya, Miriri repot akeh wong pejabat-pejabat ana sing mancing ana sing beli. iya. Dudu sekedar kuwen sampeanku. Apa? Ngerasa beli upeti ku kanggo bayaran gaji siapa? Ya kanggo gaji Gaji sampean. pejabat. Sing dadi pejabat. Iya. Sing ngemban amanah rakyat. Iya. Kelambi bagus oleh siapa? Sila mono-mono takone be. Ya jelas isun tak ngungkit nih sampean. Ah, nembe isu makanya kalau lebih ngungkit-ngungkit mono-mono. Ya sampean manusia tak tutu. Ya memang manusia. Baka manusia manunggal yang rasa duwe rasa kelawan rumasa. Tuh apa dia nggak salah isu nah? Ya jelas salah. Apa dia salah? Telung tahun lawase. Sampean orang etek pusar bumi. Sekian terima ning enake. Beli weru ning larak lawan sengsarane rakyat pusar bumi. Ada kadak pengen pajak. Pajaknya lebenti. Rakyat ki lagi doyong iwe. Doyong nengen. Lagi sempoyongan. Pangan kangelan. Sandangnya kurang. Mikir akan beli sampeane. Pejabat edan iku Cicing. Kadek o aing paes ya. Tuh nyawa aing sia. Kajun kalau jagoan. Kepret sia. Mbu temening nasib wong lanang mah. Pribasane wong lanang mah wenang malang melintang. Iki bakal wong wadon sing ning omah lakine kloyong, langsung teka-teka ditakoni endi duwite, ditakoni endi oli-oliye, endi penghasilane, mikiri beli sampean ning rakyat kaya konon ku. Ya memang beli be. Beli. Iya. Masa bodoh baik. Iya. Sing penting seneng sampeane. Ya iya. Beli peduli. Iya. Arep kangelan arep susah. Sing penting wajib pajeke. Ya bongkan dari rakyat jadi wong bodoh. Oh, dadi anggapannya rakyat mau wong bodoh. Iya iya. Dadi sampean wong pinter. Ah. Pintere lebandi. Iya, pakon pinter leban dicek. Wale-wale dari pejabat ya wong pinter. Sekolah dhuwur. Sekolah itu dhuwur. Iya. Dadi kegolong wong pinter. Tergolong wong Lan pinter. wong ngerti. Iya. Berarti pinter. Apa sing kanggo mbebodo raya? Ya. Lan ngerti apa sing kudu dirawati konon. Ya bener sing dirawat ya kudu ngerti. Tahun maning bakal masih manggon di pusar bumi aja jadi lebih. Jadi apa kak? Aduh ruwet be tuh kayak kenen ki. Apa sih? Kalau kita pejabat pinter lebih. Ya kalah baik. Ya pejabatnya oleh nyokong ya kayak konon. Pejabat dia kuasa be. Terus Tong macem-macem sajeng aing. semacam berwet apa maning rong macam. Ya bener. Baka sira rumangsane dadi pejabat pengen dihormati nang rakyat, maka singaran pejabat kudu manunggal karo rakyat. Carane priben kudu be? Carane? Iya. Baka singaran rakyat nyapa kuwu, nyapa bupati, nyapa pemimpin raja adiluhung ana ninggalu raja mah wajar. Iya kan? Iya. Baka rakyat sing nyapa ning sampean kang dadi pejabat lumrah. Iya. Wis biasa. Iya. Kunku saking ngormati lan ngargai. Iya. Baka pengen dadi pejabat kang terhormat sing manunggal karo rakyat. Kayak apa? Sampean pejabat kudu gelem nyapa ning rakyat. Rongo Beli gelem niru, coba watake kayak iku Semar Badranaya. Jabatan pangkat orilok nempel gak tetep nyapa karo rakyate. Cangkeme wong pejabat iku larang be. Cangkeme larang priwen. Ya larang karena wong berpangkat duwe gaji wong terhormat. Hari sira sanalika pengen dipilih dadi pemimpin ada ninggalu raja. Ngomong apa karo rakyat? ayo Yang jaluk dukungan. Jaluk dukungan. Iya. Oleh rakyatin jaluk. Iya. Dipaipli nang sira. ayo Ya tuh baik supaya milih sampean. Beli gak? Ah, apa sih kak? Rongo kena. Sampeyan dadi patih ninggalu raja orang mantak dadi apa?
Tapi tulung bakas singaran bawahan ku kudu parek karo atasan. Iya. Bakas sira pepati kudu parek karo sing dadi rajane. Iya. Bakas sira wong nomor loro kudu parek karo wong nomor 1. Tidak priwe maksudnya sira. Ning kene isun kudu njelasaken ning sira. Apa? Aja repot digawe dhewek, blenger digawe dhewek, waya giliran Rusia angger Cakraningrat sing dadi pemimpin Galuraja. Apa maksudnya sira? Sepak terjange sira. Anane upeti sing dilaksanakan ning wilayah pusar bumi ora mencontohkan sira pemimpin kang terhormat. Beli wajib sira kita hormati kineng rakyat. Wis ngomong durung karo Cakraningrat. Ya dorong. Beli pati-pati sira masih tekan lagi, berarti dianggapnya pusar bumi masih ada utang. Wis lunas utange wong pusar bumi karo Galuraja. Sing bener kah? Aja macam-macam sira ki. Macam-macam priwe? Lunas apa nek? Wis lunas upetine. Pernah bayar beli sira nek? Blendrang wis mana? Durung pernah neken. Sapane? Pengen neken. Ya bakal wis oleh upeti neken. Sing duwe perjanjian sira apa Cakraningrat? Cakraningrat. Berarti kan jeng Cakraningrat. Iya. Perjanjian karo Kang Kuwu Cakrabuana. Iya. Kanggo apa sira melu-melu arep luru caloan? Saksi. Saksi. Iya. Gelem sira nyakseni. Gelem. Nyakseni wong kawin gelem. Gelem. Nyakseni wong sunat gelem. Gelem. Nyakseni wong ijab kabul gelem. Gelem. Gelem soten ana pangane, gelem soten ana inunge, gelem soten ana bayarane. Ndelaka bayarane memangsa petahas sira. Iya bener. Allah. Bisa pian ki bener bae Kang. Ya kita mah gelem soten ana bajarane. Ah iya bener. Lah bajarane mah beli pengen kah? Kayak batur sedina sewong 50.000. Keputusan kang disepakati antara Kang Kuwu Cakrabuana kelawan Raja ning Galuraja tanana liyan. Bipati-pati pusar bumi ora setor upetin uluwatu tali pancen ning wilayah Galuraja karena sumpah Kang Kuwu Sangkan Cakrabuana putus hubungan memisahkan diri sing pemerintahan Galuraja. Weruh beli aturan karo pelaturan. Apa iku aturan? Aturan pelaturan Galuraja. Ya. Siapa bae wonge sing manggon ning pusar bumi satu catatan asal nurut karo perintah wong Galuraja dikenal pajak berarti melanggar pengkhianat sira. Dianggap ngelanggar sejening aturan. Iya. Ora cocok kelawan apa sing dadi pengaturan. Iya. Bakas singaran aturan pengaturan gaweane sapa? Ya manusia. Manusia. Iya. Ari sampean manusia duduk. Manusia. Cakraningrat manusia duduk. Manusia. Kang Kuwu Sangkan Cakrabuana uga pada bae manusia. Iya. Ning tengah-tengah antara konfliknya manusia kelawan manusia, ana sing dadi setane. Siapa kono? Sira setane. Nafsu temen. Salah jawab kita sih dari setane. Bagian beli sampai jadi setan. Iya naga setane panjang. Iya benar. Ya isun. Patokane lebih mau disalahi karo pelaturan Galuraja. Terus Hati-hati be. keputusannya priwen? Kekuatannya durung sepira pusar bumi. Sing dianggap kekuatanku dening apane? Tak ringkus bebandane yang pinjam ampunan sesuai karo pajak. Pati Apa? rongokaken sepeninggale mangkate Kang Kuwu Sangkan Cakrabuana walangsung sang munggah haji dudu wong sejen dulalen sing dadi cucuk kekuatan anane pusar bumi lebih embat-embat tekad sumpah lalining jiwa yen ora bisa ngamanakan wilayah pusar bumi termasuk melindungi hamba rakyat singana. Ya ye. Gula Kang. Titenana. Iya. Lebih Kuwu Sangkan kelawan lurah jagoan pertama pusar bumi. Gono Kang. Kuwu sing duwe otak, lebih sing duwe doa, lurah sing berperan metu ning arep. Kaya kono. Ringkus rombongan Wipapaki kemampuannya kabeh para pamong-pamong pusar bumi. Rupane. Oh, enggak deh. Tak duga sederenge bahwa wong pusar bumi bakal berontak karo Galuraja. Lamun sila bisa Saradipa, ayo buktiakan karo isun. Ble mungkin pusar bumi bakal lepas sing Galuraja. Ning kene bakal tak buktikan sira. Kayak apa kemampuan sira? Sosok kesatria kang tandang terginas. Ayo buktiakan sila. Maju jabat. Ayo. Tang mundur maju terus
makorban jiwa Melayu patunjang-tunjang rebut dingin sapa kari rebanganan rebagiri sing ditembangi sing duwe batule atukul sing duwe bature atukul sareng Kang Herman ayu cacik gede